Ya manut. Dewi Sanjaya. Legane dawuh nggih sing kagungan hajat riyen Ibu Murni sing nimbali awake dhewe nah kuwi liyane keri ya cepeting sing nanggap sik iya nggih Mas manut iki kan beda ya beda karo ngene dhewe iki sing sowan Dik Dewi iki gen uluk salam sik Dik Dewi nggih sakderengipun dalam ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sowan ya Mas. Sowan dalemipun petani sukses. Petani sukses. Jurakane Brambang. Bapak Margu Ibu Murni. Nggih. Ya, ini nyedak. Emang rung salaman karo Pak Margu to. Dereng Mas. Ayo melu rene. Dagelan kok nyenuk nang ngene ngopo? Ya kuwi gandeng ngamuk. Oh ya, oke. Niki sing dawuh wau Pak Margu sampun pepeling. Nggih. Niki sing dawuh gentos Ibu Murni. Ibu Murni wilujeng siang Ibu. Pinanggihan sehat Bapak. Dawuhipun ngersake birunya cinta. Birunya cinta. Sadurunge diaturke, nggih. Wis nimbali kowe karo aku kanca-kanca sedayu uncek mbok entembi duta hade didongake sik. Didongake Mas. Pak Margu. Bapak Margu. Ibu Murni. Ibu Murni. Wong seni ndongake kudu nggawa parian. Nganggo laras ya Mas. Nganggo laras. Ya. Nonenano. Bapak Margu. Pak Margu ya Mas. Guru lagune Pak Margu nggih. Ya. Lalo lale. Pak Margu ya Mas. Iya Mbak. Lalo lale. Aku ngenake kok ndak kleru ngono. Ya. Muter miki. Lalo lale. Tuku tahu. Tuku tahu. Karo tuku es. Ya apa? Mugi Bapak Margu pinaringan sukses. Amin Allahumma amin. Talalelot. Amin Allahumma amin. Tuku tahu campur es, mugi Pak Margu tambah sukses. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pisan kas. Pak Margu neh Mas. Ganera. Oh genti Ya. Bu Murni. Lalo lale. Tuku tahu. Tahune ora wis entek. Ning kono nggon aku ke bakul tahu kok gudang kok ya. Purwaganda kae lho. Adune golek sing empuk kok tuku tahu. Ning Kartosura. Lah, golek apa? Nggon aku kan Kartosura to, Mas. Pak Margu ki nek golek tahu ning Kartosura kono. Nggih, Pak. Loh, Pak Margu ki langganan. Dewi kan ya bak Margu yo nggih, ngono ae. Tuku tahu nang Kartosura. Mugi Pak Margu. Iya, Dik. Pinaringan panjang yo. Jling. Amin Allahumma amin. Talalelot. Amin Allahumma amin. Nah, ngene iki wong dhewe ditimbali kaya rezeki ya didongake. Betul sekali, Aja Mas. lali. Nggih. Pak Margu sampun kalih. Nggih. Gentos Ibu Murni. Ibu Murni. Murni I. Ibu Murni. Murni I. Iya nganggo parian, Mas. Lah Nera, Ya. padha le bayar kok mangsamu. Tuku roti. Tuku roti. Dasare aku ki seneng mangan to, Mas. Bangsa Ya. tahu roti Tahu arem-arem. roti sing empuk-empuk. Iya, Mas. Tuku roti. Tuku roti Iya. neng Nogosari.
Waduh, ampun tak tuku. Gone juragane kae anu Mas enek pabrik roti kono. Roti apa? Roti anu sing tengahe enek anu embute klopo kae lho Mas. Mbut kok. Lah kae klopo kae nek wis diparet kae ora ya dadi embut klopo kae. Abon. Oh, abon. Mbut klopo. Tuku roti nang Nagosari. Mugi Ibu Murni selalu banyak rezeki. Amin Allahumma amin. Kalau lelat amin Allahumma amin. Ibu Murni banyak rezeki. Sampun. Pak Margu sukses. Sampun. Bagyo mulya panjang yuswa. Nggih. Amin. Ya. Kita tetembangan Tetembangan ya Mas. Among tamu dungane mboten? Dewi, Oh mboten. kowe kaya genti Sukijo grobot tok. Kowe kon parian. Aku mesake kok Mas nek Sukijo kok nek parian. Kowe gur ngakon kancane tok. Genti kowe. Ora iso. Ora iso piye. Lah iya. Marane MC-ne dadi ra iso parian. iso nopo job. MC kok ora dagelan kok. Ayo parian. Ora. Coba parian kanggo Ibu Murni. Iki langsung lagu Dunia Cinta kok. Padune alasan bae. Lalo lalo. Monggo menangi Ibu kersa nyanyi. Duet. Mboten duet. Nyuwun mawon. Dunia Cinta S2 niki. Dawuh mawon ya Mas. Oke. Pak Margu ya ini sih ganteng. Gede dhuwur ya Ya. Mas. Dasare ya sukses petani Brambang. Nah, Bos Brambang sukses. juragan Brambang. Nah. Iki kok dhewe wis ora sah jagake apa-apa Mas. Terus Engko mulih kanca-kanca iki digawani Pak Margu Brambang sak bagor. ngebleke kowe iku ya. Mangsamu Brambang sak bakor iki regane yutonan kok. Turah Pak Margu ki piyayine lomo nggih Pak. Lho Mas. Pak Margu mau ngomong karo aku. Piye Mas? Uncek ku yo wineh Brambangku. Bala. Diprotes sing nyarot. Piye? Kowe kon parian sih. Ora. Ora gelem parian. Mas Sigit wis nulit-nulit kok Yen ya. ra gelem parian, opo enek diarani lho. Paran yo ben. Wes kon parian ra gelem Lalo, opo rego. Ya kalian Bapak Margu sampun dawuh wis nanggap Ya. ijek maringi lho Mas. Sedekah. Sedekah. Alhamdulillah. Mugi-mugi rezekine men tambah kathah. Amin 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 amin. Sing petani Brambang ya tambah sukses. Amin. Amin. Regane Brambang larang. Amin. Sok nangkep nah. Ya aja kok Brambange larang aku ya ora nggo Brambang nek masak. Njaluk ngene Pak Margu Kok sampe. Pak. njaluk Mas. Iki sampun. Sampun, Matur Mas. nuwun. Kang, mriki melih.